Lanjut pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembangnya jembuk suku itu. Berjumpa lagi di konten Mbahi. Ayo wes mendung. Kini bang saya lambe intan golek ingin iki lho pemirsa, buah sing kecut banget. Tuh pemandangannya hijau-hijau toh, jenengan sing kangen suasana persawahan jenengan tak soteng ki jagung-jagung nggih toh, dong kates. Ya. Bar cukup menyok pemirsa. Lho enek Pak Dot bakul pitik. Pak Dot. Iya, langganan pitik. Ibu biyen pas ewoh mesti tumbas pitike nggone iki. Nggone Pak Dot. Oh, Pak Dot kol ayam. Anu Tegalan. Mboten Tegalan Pak Dot. Oh, manuk, Mak. Kuwi Mas Mandor dik nane iki ning Tegal kok, Mak. Heeh. Nek ning Tegal kan kene iso milih dhewe. Ngono, Mak. Iso milih dhewe tur neh jenengan ki ngicipi ning Tegalan boleh. Engko terus anggek sing sampean tuku lagi ditimbang berate piye kok. Engko endi yo, Mak yo. Sampean kenalane wong Gadunan Mak nek menawa roh Ora enek Mas aku nek anu tetep krungu ya, Mbak. Mesti krungu yo. Paling Mas Dimas kan ning ndi yo pas sing konten Mas Mandor. Pas terah panen melo. Pas terah megake Sriwi Kutil marani kuwi wis entek. Daerah Blimbing. Ning Blimbing. Blimbing yo jalan raya ruwono Blimbing. Lah iya kuwi, tapi wis entek, Mak. Sing apane Brobosot lho Pak jalan lho. Pak Ceng iki tak pasang ngene. Kok banaan anak-anak kok ya. Walah iki sing ning dalan-dalanan tok. Jerene Pak Dot, ora ning kebon. Mama gambuke wangi tan? Wangi tan? Mama. Tak wangi ya. Bendone aku Lah. Ambek golek info yo Mak yo sampean. Nek gak aku tak tekok Mas Dimas dek iki lho Mas Mandor tukune iki ning ndi ngono lho. Aku kok gak roh ngono lho. HP-ne selas tak kena. Aku engko pengen goreng tahu anget-anget ke sampean tak keri ya. Aku kabar iki memak coy lho. Iya, kowe ndang mandi sik, ya. Wes mandi supaya mandi. Ayo mandi ayo. Engko ngicipi tahu. Iso nduk gawe nduk. Udan pemirsa. Udan ayo. Terus. Walah sila. Udanan aku mah. Aku udanan pemirsa. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Bu, ngene. Mak, ibu. Timbang aku kesirahku kopior, aku tak langsung keramas yo. Iya, aku ngono. Iya, Dok, gak apa-apa, Dok. Gak apa-apa. Langsung ngadus, Mak. Aku ngene iki ya tapi kok aduh aku ngono. Nek kok ngobes gini ya. Iya, Mak. Ada kok ngene kita ya. Iya. Sabar ya. Alah kok lekan kene langsung biur iki lho pemirsa. Ulah ini iki lho. Penampakan kudan pemirsa. Kebus langsung. Kebus. Iya. Halah. Jenenge hujan membawa keberkahan nggih pemirsa. Nah, yes. Langsung hasil panen. Malah hujan. Loh, malah hujan iki pemirsa. Intan langsung pe budal adus Mak jarene wedi nek kopior. Sampeyan kok ndang langsung mandi lho, Mak. Apa yo kok Tak ayahe kan anu. Wis sampean ndang mek sing akeh sampean. Engko nggo pita. Apa teh? Resek kok, Mbak. Resek pisan. Gede-gede. Iya le, Yo gak diler sisan, Mak. Diler sik ae. Iya. Ngono. Tak golekno, heeh. Ini enggak apa ya? Gak apa-apa, gampang untuk tak sabonane. Yo. Wah. Wih. Lagi murah pemirsa, sak kilo ki piro ngono lho. Sak kilo ki mbuh 3.000, mbuh 4.000, he? Pakai tak udan ya. Iya, wis tak sikate, heeh. Iya, Mak, men udan-udan kono, Mak. Nah,
Wes ben udan-udanan kono. Kena dinggo net ya, Mak ya. Wis sak kadah gedang kae. Ya. Aku gedang ya. Iya tak jukono kresek. Tak jukono kresek. Aku juga sing cilik-cilik ae, Mak. Ngene iki lho, aku ngene iki lho. Ngene iki. Blenuk-blenuk itu lho. Blenuk-blenuk. Iya. Iki lho. Yo. Wala gedeng. Yo. Dek Dewi ae. Wis aku ki ae. Wah, dikukus. Wah, lah kok anu gandeng. Apa, Mak? Kresek apa? Wes aku iki. Halo, udanan no aku dah. Udanan aku. Aku udanan no. Udanan aku. Repa, silakan ambil. Bunda. Tak cukup kresek do. Aku dulu aku udanan kebres aku. Saya kali tak batin ke Bunda. Iki piye ngono? Mboknya udanan udah belum. Ya ya langsung pe ados Mbak Intan mendingan aku pedang langsung ados, Bu. Kok aku ndak kopior ya ndang ados. Waduh, mari menyok terus terang gak payu do. Menyok gak payu. Iya. Halo sayangku. Ya, hai. Wes mak jam biar anu cukup kresek. Iki lho, Mbak. Udanan ham. Teko iki lho, Dok. Alah wis jenuh wis kok jenuh le. Rata-rata lah. Ser. Beres kok tekan ringin lho, ringin balai desa. Ngono. Wala singkelangan aku bare apa, Mak? Wis ki mah genah yo, Mak yo. Mak. Wes iki nganu. Bunda Dewi, Mama, aku wis kuwi aku. Wes aku kuwi. Iya, saya tak cukup kresek. Wes pokoke anak-anak muda iki jenenge mbek apa olahraga kan ya seneng ya udan-udan ya tetep. Mbak Dewi lho, Mbak. Paling kan lek Dewi engko dimasak karo Mbah Yi karo Repa dadi siji ngono. Lu Mbak Vita, Mbak. Iya. Ini wong akeh gak apa-apa, Mbak. Ini ya. Oh, dekne kan nanti wes kuwi kena diolah di apa mak ditumbasno gedang kono telo dadi utri dadi apa kena kuwi. Mbak Dewi tak ebani ya iki ya. Iya, Mak. Enggak bisa jare wis sakmene ya. Alah wes. Lah kene kok ngape mulih kok langsung udan kok wis gretek. Iso aku ketoke gak duwe kata-kata lain. Kita ganti iki. Gak keciliken iki, Mbak. Sik tak jukone ada neh. Ben ning kene gak apa-apa mak kok esuk tak terne, tak jukone ada. Iki ngono delek nek kedolah-olah apa. Iya, Pak. Iya. Wes, kok tak beresane aku. Walah, Bu. Gal, Bu. Sampai negara teko omah kok iso beres lho, Bu. Masyaallah. Mbak Intan langsung atus iki, Mbak. Intan ini aku pe langsung atus, Bu. Engko sirahku kopior ngoten. Nggih, Jawa kok, Bu. Benar-benar jenenge. Nah, Mboten anu kok, Bu. Mboten kangelan ngoten. Lho, Bu, maksude. Riyen kula kalih Repa ya tau jempalian. Jos pokoke. Dimenuhi ra kaprah kok. Yes. Mbak anu bisa pekno aja, Mbak. Iya, ada yang kok tak golekne kres apa kuwi kresek gedhe ngono lho, Mak. Kresek abang ngono lho. Iya, engko. Jenengan nek daun alpukat mboten usah bingung, Bu. Nguritane Mbak Nur enten, Bu. Tewas jaluk tekan aduh. Nggih, mengke tak. Besok tak pekno. Urung Mak, ijek Mak, aja sik, Mak. Anu ya. Si tunggu goreng no, aku pengen Pak panjang. Dijak ngomong. Tahu fantasi ta, Dok? Iya, sisiran. Aku Bandung soalnya jadwalnya serem dong. Berudanan pemirsa, cukup menyok itu tekan balai desa mak beres udan terus wae. Lah kan klambiku teles. Iya. Bu aku tandang langsung keramas ya, Bu. Engko timbang aku kopior. Kopior. Langsung
sing Repa. Mbok, aku tak mepak panjang. Mbak Intan nek melok ayo. Ya anu nduk ngomong. Tapi, Ibu, aku ngono. wani ora, aku nek gak wani piye nangis. Bismillah wani. Lah wong Intan nyuwun tahu cah. Tahune wis mulai oke lho nduk iki lho sik ya. Sik tak cukupno sik sebentar. Ya ora. Aku gak tak pakai telur pemirsa, aku cuma tak. Lho kok ning kene anak bayu bareng. Iki lho nduk tinggo nganu niki. Ya ayo. Iki lho. Tepung iki. Terus ikine wis api ngene nduk Tan. Tak gua iki. Oh iya. Seperti ini lho pemirsa nek wis adem. Plung lho. Lagi toh? Plung. Ini Pak Panjang ini berarti itu loh mermak baju pemirsa. Bajune Repa, mbok Salwa. Oh, ngeten nggih pemirsa. Poin saya terima kasih untuk pemirsa yang memberikan saran. Anak saya itu Bu Yuni cateringan. Carane yo tahunnya dicuci dulu, terus diperes, terus baru di bumbu. Engko dadine jos. Wis. Ini pemirsa, tak gorengi beberapa saja nggih. Apa tak goreng kabeh nggih? Wis bengi kok, Tang. Iki nek dikok ning kulkas kan digoreng kok esuk kan enggak apa-apa ya pemirsa, bisa dimampu esuk. Iki tak uji coba malam-malam nggih pemirsa. Tak ngengehne iki. Lho, tak ngengehne iki. Iki sing tak goreng sakmene. Wis ben iki kan judulnya kan tahu fantasi mode irit nggih pemirsa. Iki dingengeh nang ngko esuk. Iki sing iki. Nah, tapi sing pengen intene tapi iki wis tak siapno iki nggih. Oh iya. Hati-hati ya, Dok ya. Mboke goreng tahu fantasi yang anget-anget. Engko sesuk kena digoreng neh. Lho karo. Lah intene. Oh iya, wis ning ngarep. Nang lebokno motor aku. Piye, Dok? Kuncine keri nek mbok gowo lek kuncine lah. Oh, salah wis ngantuk pemirsa. Ngantuk. Wes nang ikut. Menyok. Ayo cukup iki mang lho. Janan. Iki lho. Iki sapa iki? Ya sapa sing pengen sesuk dikukus enak. Wes ndang, kuwi tak goreng. Apa yang goreng? Apa, Dok? Ya Allah Repalina, kok iso kaya ngono ki lho, Pak? Coklene aku tuh kacamata telu coklat. Ya Nduk iso lho, Repa. Wis kaya Spiderman. Lah coklene. Walah, Nduk. Ngene Nduk sesuk nek enek perusahaan sing gagange saka baja utawa wesi ngono lho. Nek iki narakan nanti. Awak kacamata ki wis ping piro setahun. Wis ndang melok. Ndang. Ini Pak Panjang, kan Bunda Dewi ben nek nguri karo ayah. Wong tani ya, Mang. Wong adus iki. Jebukno. Wis kersane. Niki mboten tak goreng sedaya, bungkus goreng neh. Anu mang tahu. Nggih, ku nek tak goreng kabeh kan wong yo wargane karek niki to, maksudnya iki aku ya kotor gede. oh nggih. Ben mode ngirit niku, ngirit bayi. Dadine mengke digoreng separuh, sing separuh nggih benjing to pemirsa. Niki anu bayi napa tepung serbaguna niku lho. Sing saking pemirsa. Oh ngeten pemirsa. Aku ki ngira nek digoreng nganggo telur niku nek kados gedel napa niku mesti lungone dadi muntuk iki. Dadi bayi aku jan kancani aku ngono. Soale Intan melok Repa. Intane melok Repa pemirsa. Engko dadi bayi.
Jadi kuatah ini. Ngene Pak. Pak Panjang. Jadi namanya itu memang Pak Panjang pemirsa. Penjahit wah. Penjahit Jahit. segala macam Oh, dijahiti pamine kaos bunda. nopo Kok ini bundaku sing seragam ijo iki kok apa? Koset ya. set Bu. Ini bayarnya 275. Sak setel bayi. Sak setel atas bawah Ya, 200. 75. Tapi jahitannya dia Bagus ngoten. oh, Lumayan, bisa. Cak. Wis panas porong lah. Saya mau rasa. Nggih. Tahune wis enek wortele, enek bihune tak kei indo. Jenenge nang kei indo ki aja sitok Bu ngono. Sing akeh ngono loro kira gandho wong iki irit tok ngono. Pengiritan kok. Ini taruh saya angkat no. Nah nggih. Wes. Oh, ngaten iki pemirsa. Wes. Kok tak jajale karo bayi tok. Lah wong kepaling intan yo tak jempalik ning ngeten lho. Lho, ngaten. Jempalik ngeten lho pemirsa. Gua nek pengen langsung tak goreng noneh anget-anget Bu niku cacah mengke dalu nek pamane pengen. Niku Pak O nggih Bu O tak terangi. Pak Jawa cerita. Anu Mbak, Pak Silo ndelok iku apa jenenge? Aku mbok jak tumbas soto anu nganggo maca api. Pak Silo ndelok iku. Kenapa? Tuh ngeten pemirsa tak goreng 4 kok. Cek lho. Sing luwih tambahne siji. Aku nomah dhewean piye? Buke aku kancane ya. Wis ngeten pemirsa wis dulu jenengan jarak dekat nggih, tak dono jarak dekat jenengan. Sik. Oh, niki lho. Ya Allah Mas Nana ini jatuh ibu. Jenenge niku pejuang keluarga. Pejuang rupiah. Niku rencange kula SMP. Jadi mau tak dilarang mau Oke. tak dilarang. Pejuang rupiah untuk keluarga gitu biasa. Iki narane kuwi nek mood nggih dijak tepuk tangan, dijak nopo. Ngoten niku nggih purun. Nek pas mboten mood nggih mboten purun, tinggal ngalih ngoten. Wong winginane biasane nek kalih salwan wemplek ngoten niku dijak salwan nggih mboten purun milih Repa. Sampai ibune ngomong ngene. Angger ambek Repa mamah mbok lupakan. Terus mbokane sing nyetir, Repa sing gendong. Tenan niku Bu mboten purun kalih ibune. Nyuwun kalih Repa. Tak ngengehno iki nggih pemirsa, tak kok ning kulkas. Sesuk sing pengen iso anget-anget. Ditemani ibuku pemirsa iki lho. Lah aku wedi. Apa? Nggih niku lho swara Bu, swara tikus tikus napa. Glodak. Lah wong sakniki jan bayangke bayi. Jam 1:30 to. Bluk. Dung. Tak delok ning CCTV aman. Repa isu-isu mbok ndek bengi mesti krungu aku lah. Lah mek apa nduk kuwi? Aku ceritane anu mbok, resik-resik kamar mandi. Lah resik-resik kamar mandi ndang gue biuri banyu. Lah kok yo 1:30 ngono lho. Oh, ya sapa wong sing gak wedi lah. Pokoknya karo bayi ya pemirsa, iki bayi ben saresik meluruskan kaki. Bunjeran tahu engko sik ngono. Lho, empet dadi ta pemirsa. Engko nek pokoke nek kelompok anak muda kaya Repa, Salwa, Dio intene iku pengen sing hangat-hangat engko dadak tak gorengke. Engko ben icipi karo Pak O mbek Bu O. Karo Bu Sis.
bubar. Barongan nggih pemirsa. Iki mungkin jenengan mungkin mawon. Wah, sih. Kempon teng sare. Ini siapa jeneng? Nggih, Budek iki montore sinten nggih? Tak mencoba satu nggih pemirsa. Mboten usah pakai lombok. Langsung saja. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kok enak, Bu? Enak terus no. Ora enak dibalekno. Enak diterusno, ora enak dibalekno ya diseneni bakule to. Harus itu. Enak pemirsa. Ibaratnya katok melorot sing nunjukno ya tunjukno dhewe pemirsa. Apa nek nunjukno sakjane Pak sesikali. Anget-anget pas udan. Jos. Nggih mboten kecut Mbah Yi. Ini sana terus ya. Itu harus menyok nek ya. Dalem? Harus menyok. Nggih Maret menyok niku saged didamel bubur, saged kula kukuske jenengan. Jenengan saged kula gaweke moto kebo. Jenengan pengen pelas menyok kados wingi nggih tak damelke nggih. Tak parute sithik-sithik. Pengen menyok mboten anu, Bu. Nang mriki mboten patek. Payu pemirsa dadi akeh sing tanduran rong dijepuki. Nggih pun pemirsa nggih sugeng dalu. Selamat beristirahat. Sugeng midhangetaken. Sugeng midhangetaken siaran radio Bobrok nggih. Radio sing sawane. Engkang membawa acara niki nyonyah-nyanyeh nggih. Jengkelangan jentat-jentit. Enak pemirsa. Ngrene tahune Mbak Nana kadang didang pemirsa. Didang kan pun napa? Pun rondok ngoten niku Mbak Yi rada Atos. atos. Ora iso kecut. Nggih, mboten kecut niki. Bismillah. Monggo. Mohon pemirsa, kami pamit dulu nggih. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten saudara berikutnya ya pemirsa. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Monggo Mbak Yi nih.